selo nang ana petone sesarengan uri-uri badayane samet rahayu anjayang bawono oi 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 sorak-sorak wadya bala saweko tanggul selur anono petone sarengan uri-uri budayane nama Kiki audio dadi paranane ati merah daya sak laminya iki lho Suranata sing nyekel Sebata Suranata sing nyekel Sebata sing bakal sugih bondo donya sing iso golo wentah para budaya muyang karya Surawani Nata nah Wani Nata marang sapadha-padha ana ing Sebata merga Sebata ora mung wong sing iso disembrono sugih bondo donya sekti mandraguna ibarate otot kawat balung wesi rai gedek ndasteng senpak anti peluru iki balik rake nggo marang pripara sapa sing maning kalawan karo Sebata tak dongake Sebata warga para masyarakat para warga uripe bagya mulya ing salaminya ayem tentrem tambah dina tambah bagya mulya tambah minggu mangke rahayu tambah sasi gampang rezeki amin tambah tahun saya rukun tambah anak saya kepenak amin Suranata tokno iki siswa Padepokan Paseban sing bakal tak pimpin iki lho Suranata ora sah muni-muni aja nganti Padepokan kabudayan iki nyata ana ing laladan Suranata kene ya ana Sebata kene aku wis matur marang sriyamu Surayuda kowe iki Suranata kowe ngendel-ngendelake anggonmu sugih ana ing laladan Sebata aku masmu Surayuda aku ora gagas kowe masku kowe duwe apa bondo donya tak sebar wong Sebata kowe nglelengo ana ing Paseban kene
Ya sing jenenge Suranata kalah karo adimu sing ora duwe apa-apa nanging kepinterane luwih saka kakangku. Kowe kok modal mung kesenian kabudayan. Ora jalan Suratida. Kesenian kabudayan kuwi kudu dilambari karo modal. Modale apa wae? Termasuk ning warga Seboto dilancarke kabeh. Kowe gagasan modal. Nanging ana ing paseban kene Seboto ki ora gur gagas karo modal. Nanging kepinterane ana ing paseban kene Suranata. Ngono. Ya wis sajroning iki ana ing paseban kene aku arep duwe kekarepan karo Kang Masku Suranata. Tokno kadigdayanmu. Iki lho pamerno. Iki ana para dlondong-dlondongane warok iki. Pamerno marang kakangmu. Ya iki sing arep tak pamerke, arep tak gawa ning paseban Seboto kene aja mun glelenganing anggonmu sugih anggonmu. Aku sugih iso tuku apa-apa bondo donya. Ririt iki lho. Ngene ya oke, ya. Chelsea ya oke. Kowe arep butuh apa? Nek kabudayan Jawa aku gula mentak wis Aku ora gagas yen sliramu kuwi sugih. kowe arep Nanging gampang diakali ana ing Seboto kene. Kowe nek Najan pinter. Ya wis, ora nganggo suwe. Delondong-delondongane warok kakang kang wis netepi ana ing kewajiban kene. kaya ngopo tak bijine kene-kene. Sawijine ana ing paseban kene. Apa iki? Kang delondong-delondongane warok maju kene, maju kene. Wedan. Medeni nemen. Monggo Mas. Nang hending manganing suci. Monggo Mas. Rahayu ya Suroyuda. Iki wong medeni kok ngene. nang hending Monggo, Mas. manganing suci. Monggo pinarak Mas. Rahayu yakti. Medeni kaya cobat. Utarasa arem emburat wangi seni pagelaran Ana ing paseban kene
Ya delondong-delondongane warung Suranata ora bakal gigrik, ora bakal sawijine yeng ana ing Paseban kene. Yo. Suranata, iki dodo wektu yang padha ora kecekan rebut bener kok. Aku ya rasudi yen kakangku Suranata wis banjur kono glelengake sugih ana ing Paseban Subata kene kakang. Niki kabeh mau kanggo kemajuane wonten Subata. Aja mbok karepe dhewe dola wentah seniman budaya ning aku iso ngasilke kapribadenku. Nanging piye dlondong-dlondonganmu ana ing Paseban kene. Gur glelengane ning sugih nanging kepinterane ora ana Suranata. Aku ora mamerke lanang-lanang. Mampirku mau LC PKPK, wedok-wedok. Yo no. Piye? Piye? Tadi wong ngene kadewasan kadegdayan iki maneka warna. Ono. Gila, masyaallah. Iki banjur kakangku sing nomor 3, sing tuwa dhewe. Sapa iki? Surarahayu ana ing papan kene banjur kepiye kakang? Surarahayu sebab bekti Iki wis ana ing Paseban kene banjur kepiye para drondong-drondonganmu? Arep mbok kapake, aku namung manut ana ing Paseban kene. cukup. Sebata ora butuh wong pamer pinter kaya diapur-diapur. Nggih, Bos. Gunane opo pinter? Yen ora ana manfaate kanggo warga kok. Nanging kowe aja ngono sik kakang. Ya, Bos. Dalah. Aku yo ngomong ngene. Kakangku sing nomor 1 iki ngendel-ngendelake sugih. Ana ing kono prawan-prawan ayu lak wis kakang iki ngendelake sugih mesti bakal nang karo kakangku Suranata iki. Kasu nyatat. Ya Kang. Cukup. Ya Kang. Kowe padha semingkira iki jati wanci yoga. Aku ora arep semingkir. Aku ora arep semingkir ya. Waktu Padha. pamujine kersane Gusti. Aku ora mikir. Lah terus banjur kepiye? Ana ing Paseban kene lak kowe awe dhewe ora bakal kalah. Yen iki tak akoni para drondong-drondonganku. Iki drondong warokku. Drondong aku sing aku luhur agati. Iki sing pinter, iki sing Sugih bondo donya. Iki maneka warna ditokke sebatane ditu bareng-bareng. Lah terus banjur kepiye kakang? Mas Rahayu. Piye? Semingkira iki titiwanti pendadaran. Ya wis. Tibus kudu pendadaran ana ing papan kene Suranata. Monggo derek Didelok wae awake nonton ana ing Paseban Gunung Gedhe. Dibacotke yo. Yo. matane. Jajane. siswa-siswaku kabeh. Ana ing wong iki titiwanti pendadaran. Ayo padha manengku puja ning kersaning Gusti Kang Maha Agung. Muga-muga padekan sepoto tansah awis ing rumidul sareng.
saya lunga kawula tansah penayungan Gusti Yang Maha Agung tinapeno ngrupita mugi tansah para sifat-sifat kabeh iki titiwanti bengi iki titiwanti penjajaran aku nyeluk marang sira kabeh ayo padha ngiring-ngiring ujaring para sepuh ujaring para brahmana ujaring para wiku ana unen-unen lamun sira banter aja disini lamun sira dhuwur aja mungguri lamun sira cilik aja cilik ati mergo jalaran kowe kabeh kang bakal genegri lan nambahi yen putra-putra kabeh seboto mbutuhake wong-wong kang kaya kowe kabeh padekan seboto utawa pakibukan Paseban ing besok ana ing pundakmu kabeh dadi aku njaluk marang dening sira kabeh ayo padha nyawiji dadi siji bangun padepokan Paseban kanthi memuji wana ngersani Gusti muga kabeh padha lestari rahayu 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 sagung dumaji burat manis lepas
kendang bender sontapona aja napa ing sembarang dina panjaluke muga bagya mulya Prawadya kang sinaga Tandya
masyarakat ini seboto sajin sadayane bahagia selama ini.
Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini goyang, akalin jungkir, akalin jungkir, negarane goncang, ngombe sih. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini goyang. Akale jungkir, akale jungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini goyang. Hebat. Velocity. Apa mau pagi bacain seboto? Yo sudah. Akalin jungkir, akalin jungkir. Akalin jungkir, akalin jungkir. Akalin jungkir, akalin jungkir. Akalin jungkir, akalin jungkir. Akalin jungkir, akalin jungkir.
jungkir kali jungkir Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Babatono Pangeran Sonti Laksana. Allah ya Allah. Babatono Pangeran Sonti Laksana. Paring sandang, paring pangan, paring welas kawulan.
Hebat Seboto hebat. Janji lu ngomong sedelo Sedelo tenan. Are sewulan ra ono pamit mun nalika sono ning stasiun Balapan Solo. Janji. Janji lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali Eling. yen eling kok ing katali kata sayang Reza. selamat jalan janji lu ngomong sedelo harus sawulan lan ra ono amin munawi sono ning stasiun Balapan Solo hari lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling kok ing katali Mengendak hati, ini kita hati, hendak. Agus. Hei. Sabar sama Toro. Sabar sama Toro, demit. Panggoda Pangrencana. Mungkin dinep beno Panggoda Pangrencana sirna Pangendo. Wargane Seboto. Ya.